Godhokne lek. Anu apa? Teh apa kopi? Teh kena, kopi kena. Ya sing tegas lek aja kok teh kena, kopi kena aku malah bingung. Teh kopi ngono kok teh kena, kopi kena, marai bingung ngono kuwi gawe bingung lek sing tegas to. Oh, teh kopi. Nek teh kena kopi bingung kena. Ngono ora aku bingung, aku ning pawon arep gawe ora bingung. Iki teh apa kopi ya? Kopi apa teh ya? Kok tak gawe teh jaluke kopi. Tak jaluke kopi jaluke teh. Arek aku bingung stres lara mlebu ning rumah sakit. Sing ora ganti sapa? Sing tegas teh kopi ora kok teh kena, kopi kena. Oh, wong ora tegas. Teh apa kopi teh ngono. Ya wis teh. Ora ngono dadi enak sing arep ngladeni. Oh. Wati ora teh kena, kopi kena. Wong tekan jero pawon arep gawe ki teh apa kopi yo. Kopi apa teh yo gawe teh jaluke kopi. Gawe kopi jaluke teh. Ora bingung stres lara mlebu rumah sakit. Dite sapa? Dite mbake apa? Rumah sakit mangsaku. Teh tawar apa manis? Sak karepmu ro, sak lilane atimu. Tawar ya kena, manis ya matur nuwun. Ya ora kena, ora iso ditarik sing tegas. Tawar manis tawar kena manis kena. Ora aku bingung mlebu nang pawon gawe teh. Iki teh tawar apa manis ya? Kok tak gawe iki tawar jaluke manis. Lek manis jaluke tawar. Aku ora bingung lara stres mlebu rumah sakit. Ha dite sapa? Sing tegas. Tawar manis. Ya wis, manis. Nah ora ngono, iki tamu kok gawe stres. Waduh suguhe kok mbangungi, gawe bingung sing arep nyuguhi. Nganggo gelas apa cangkir? Lah iki yo piye to ya kok malah bocah kok arep nyuguhi kok marai mumet ngene ya.